kok digandeng karo kancane, lah Mbah Yi digandeng. Senenge ra kaprah. Ayo, tangannya cuci tangan sih. Sana. Antri pemirsa, ngeterinkan di kamar mandi sih. Wes mulai rondo longgar. Kayak ngenteni Mbah Yi ning kono. Duduk ning kono ora apa-apa ndak San. Oke. Wes duduk. Intan duduk ning kono. Enggak apa-apa sekali-kali. Nggih. Intan masuk. Ben gak ilang. Pun, Mbah. Suasana di stasiun Pasar Turi. Intan Bayi. Oh, Repa ning kono karo Salwa iki ning kono. Iki sing mengkoordinir rombongan ini namanya Bu Puji, kuwi Mbah Sun, Ketua PWRI Kecamatan Sambok. Wes keluar dari stasiun Turi, kita berjalan bersama rombongan sing Mbah Yi wis karo Repa Salwa. Aku ngetutno Intan nggih pemirsa. Soalnya dene iki mlaku ku yo bianter nggelunyur ngene iki. Penting dalam pengawasan. Mbah Yi ning belakang. Oh, numpak niki riyen. Setan, belum Tan, setan. Nunggu Mbah Yi Tan. Intan ngenteni Mbah Yi sik. Ngenteni Mbah Yi sik. Iya, ngenteni Mbah Yi kok sik. Mbah Yi jek di belakang sik. Sik. Kalau Mbah Yi, kayak Mbah Yi jek ning kono kae lho. Kayak Mbah Yi jek ning kono sik. Alon-alon sik. Mbah Yi. Sik Tan. Kok tahan sabar. Antri. Tugu pahlawan nggih pemirsa. Ki sarapan sik nggih pemirsa. Iya. Lewate sebelah kono. Wis gak apa-apa kok Mbah Yi nek pamane istirahat ben istirahat sik ning kene. Intan mam dulu ya. Kono Pak. Es mam dulu. Ben makem dulu. Tekan iya. Kono. Mama cilik. Iya. Tumbas es teh mboten. Repa pengen es teh ora, Dok? Enggak. Iku enek apa jenenge? Ayo sarapan sik. Ben kene ae. Nggih. Mengke saged nyusul Mbah Sun mengke. Pun tak anu riyen Mbah Yi. Iya. Orang robah aku bingung. Iku wis dijukokno. Kok dijukokno? Bu es teh ngono, es teh 2 ngono. Bu es teh kalih. Enggak jenengan jelasan Mbah. Monggo sarapan riyen. Nggih niki kersane sarapan riyen. Nggih sekedap nggih Bu nggih. Nggih, amet. Nggih kok digoleki. Nggih. Wis kok kono Tan. Mboten napa-napa. Es teh Repa Salwa Mbah Yi mboten sarapan sik. Enten kersane sarapan riyen. Monggo Bu sarapan riyen. Nggih monggo mengke nyusul kula. Nggih monggo Mbah Sun monggo. Mboten napa-napa mengke nyusul kula. Kula mengke tak mlewayu wer ngoten.
Terakhirnya burung be. Insya Allah sampun Basun. Insya Allah nje. Sana sarapan ya. Iya. Semangat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Buka bontot. Alhamdulillah pemirsa nikmat sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarepe tuku pahlawan. Kan aku kata ada beloro sih. Kalau mie, kerendang daging, ya telur. Selalu jaga kebersihan ya, soalnya mana? Kok ditukani, kok diresihin, dibuat neng sampah. Kamu tahu gak? Wong sampai kabeh bilang, wong jadi wong. Aku udah ngerti pemirsa. Ben, wong punya kepentingan masing-masing. Ya jadi mang neng arep pasar turi, neng stasiun pasar turi, udah gelar kloso. Iya. Udah gelar kloso nduk. Nah aku kan gak gelar kloso, langsung lungguh neng trotoar. Enak mie goreng. Ambil. Betul betul. Boten wis mari juga. Ngasih nih. Boten wis mari. Lepas salwa tanduk. Engko dapat maem 2 kali nduk, awan tapi. Enak sih pemirsa aku sampai tanduk. Itu lho apa jenenge Nduk. Lepas salwa nduk ora nduk. Ayo ndang di maem ae dintekno aku timbang rantek, Ambu. Soalnya masak isu. Iki sing nduk sapa tapi. Sendok ibu dhewe. Ya, monggo sarapan, Pak. Sarapan. Nggih. Pahlawan ini. Ambekan. Kayak apa? Apa? Barang rumah apa sih? Alhamdulillah. Telur. Alhamdulillah mame. Telurnya mamne, Dok. Dari pakai jaluk. Telur. Kamu mau dengan tak kira repan jaluk ambek sawah. Wes tenagane full iki. Kowe iki gak ndok gak neh. Pon. Buat ini seneng wong.
Dalam. Ini pembacaan sini loh. Dengerin Ibu. Ditirukan proklamasi. Terus jawab terus. Iya. Ini loh. Sekto. Pahlawan sejati tidak minta dipuji. Nek proklamasi ini lah proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain dalam tempo diselenggarakan singkat-singkatnya Jakarta. Oke, monggo. Nggih, Mbak niki nyuwun dibacakan proklamasi, Mbak. Kula nggih mboten hafal. Oh, nggih, Mbak. Oke, ayo. Bu Puji rono. Ayo. Jadi gantian pemirsa nggih, Mbah Yi istirahat ning gone tempat parkiran tadi to, karo Salwa, karo Repa, iki engko aku gantian. Nanti ta. Ayo rono lho Tan, Intan kesana dulu loh, Kuwi duduk sedang dihabiskan dan wis dibuang ning tempat sampah. Kencang. Kalau lihat barungan kalau ning kono ayo, mumpung enek pentas seni di seberang sana. Rene. Foto ning kono Tan ya. Kalau delok pentas kalau Rene. Gantian sik pemirsa iki. Nunggonine Mbak Yi, soalnya Mbak Yi tidak bisa jalan jauh, nggak iso. Ya wes, gentenan. Dipegang sih. Kan dibuang ning sampah ya, Nduk. Pentas jaranan. Kan selanjutnya rono ning gone tugu pahlawan ya. Oke. Siap. Lho lagi anu neh. Nek minum aja ambek mlaku, Nduk, nek keselek. Wong karek saiki yo golek tempat sampah. Iya. Tempatnya luas. Kalau kan rono kan parake ning sini, Nduk. Ya duduk kono lho diteno. Lungguh sene ngono. Habis terus golek tempat sampah. Duduk. Itu susah. Walah pemirsa. Pas panas tur. Aku tak moto Intan kilo ning kono. Kowe ibu foto ya, Nduk ya. Biar gue foto. Kita nyedak dulu. Wes selesai habis. Ibu nyuwun belanja saiki ora. Bola wis telas pemirsa. Bola telas. Durung enak ya bene. Ngono. Kene ese. Wes dadi habis nang renek ese. Minum es habis. Kok tumbas neh ning kono. Surabaya. Ayo kita nyedak rono, ayo. Kita dari kejauhan. Ya enggak boleh. Intan tanggung jawab ambek sampah. Maka takon ninggal ning kono, mbok gawa
Kudu golek tempat sampah. Kalau nih pojokan tan, pojokan kalau tempat sampah. Nah, ayo. Golek tempat sampah. Iku sing warnane abang-abang kalau tempat sampah. Mang tak kondeleh kono sik berarti engko diminum neh. Ora bupe tak gawa ya wis, resikone dadine dicangkingi ngono to. Wis tak awasane sik Intan. Kok nek melayu. Surabaya. Lah iku dak sebelah kono. Oke pemirsa, ini sudah nyampe di depan. Intan pengen ke sana, ayo Tan. Mumpung sudah nyampe. Tadi ketemu sama Mbak Umi dan mungkin suaminya, nggih. Mungkin apa ya? Lagi bersantai ria bersama keluarga, menikmati hari Minggu yang indah, hari yang cerah, ambek delok barongan. Nah, iki nek ning Gaduh ada barongane pemirsa. Deknya nek wong dadi nganten yo enek barongane. Loh, Tan. Ini waktu saya kecil, tak lihat waktu saat azan maghrib. Sekarang saya alhamdulillah bisa ke Surabaya, langsung menikmati pemandangan secara langsung, bisa menyentuh tubuh pahlawan. Piye Tan perasaanmu hari ini? Bahagia, senang? Oke. Ini sini. Oke. Wes bisa menyentuh. Wes dan duduk. Panas, Dok. Panas pemirsa. Piye, Dok? Iki jenenge Tugu Pahlawan Kota Surabaya, ya. Habis ini nggih pemirsa, madepe rono nduk srengenge ning dhuwur kene. Habis ini nanti kita mana ya? Delok perahu. Naik perahu. Bar numpak perahu lagi ning gone pasar turi kembali ya. Mungkin ada yang mau beli oleh-oleh atau apa, terus baru kemudian jam 6 pulang. Iya. Keretane jam 7. Waduh, ya sudah pemirsa, aku tak ngancani Mbah Yi lagi, ya yuk. Genten Salwa mbek Repa sing rene. Iya. Oke. Stop. Wih. Nah, pemirsa, kita mau kembali lagi ke parkiran sing tadi toh. Ayo. Setan. Tak jak wawancara kamu. Intan seneng apa ora? Wih, kode berfoto-foto kan? Kode berfoto-foto kena tunggune. Aduh, adik-adik ada ibu. Dia mah pintunya masuk dari sebelah kono, keluarnya sebelah kono. Halo Mbak Umi yang tadi sudah ketemu Intan sama Bu Yuni. Dan juga yes dipoto bareng ya Tan ya. Mas terima kasih. Tak gantian istirahat. Ini mawar kok jam piro pemirsa? Ke jam 2:30. Wes apiak gitu. Oke. Lewatnya sono lho, Dok. Lewat kono terus munggah rono. Pol pemirsa panas tor. Yo pas ngene deh. Dia ngene ning di mangkok. Kanan tan. Oke. Siap. Tempat pertama sampun dikunjungi nggih di
Tugu Pahlawan Surabaya. Intan sebelah kan ada Intan sebelah situ. Ini loh. Ini di pagar ya. Wes ben gantian Repa sama Bayi ya. Oke. Intan bayi sebelah kono do. Intan bayi sebelah kono. Intan pengen foto nih kene. Saya tak foto. Aku minum. Wes tak tutup kan, Dok. Tutup bilang menit sekarang penting tak tutup. Kan dulu pemirsa konten hari ini nanti dilanjut lagi. Ada kata-kata kami kurang lebihnya minta maaf yang sebesar-besarnya. Terus iki pokoke konten buah pilih amburadul wong karena yo tidak sesuai dengan apa yo nduk jenenge numpak bis tibake numpak tol Ciwi. Angkot pemirsa, kan rencana itu kan katanya diumumkan itu nanti akan naik minibus. Bus ternyata sampai sini naiknya angkot yang biru itu loh pemirsa. Ya, kayak zamanku di SMA. Zamane pokoknya ning Surabaya, zamane cek ning gone Mama Susi ning gone anu ayo ning. Angkot biru itu loh pemirsa. Ya ngono kuwi angkot ngono kuwi sampai teko rumah sakit internasional kuwi. Ya numpake ngono terus. Saiki kok yo jek numpak angkot ngene neh. Alhamdulillah. Tapi ya sudah alhamdulillah dan sampai sini rombongan pensiunan PWRI nyampe sini dengan sehat semua. Sampai sini yo sehat walafiat meskipun bayi kaki anu gak apa-apa pokoke maju terus pengene sampai teko ning gone Tugu apa nduk Pahlawan. Aja dicokoti, Nduk. Aja dicokoti. Tugu Pahlawan sampai ning gone museum nopo? Museum. Intan tajak ning ngerono wis Bu aku ketemu panasen pemirsa. Panas Bu aku wis Repa capek. Salwa yo. Lah wong marah Intan jam 1 ki wis bingung sing kudu nguyah, sing kudu mbah. Jam 1 ki wis ndebeki to pemirsa. Sing ngomong yo Pak yo. Aku dhewe yo pemirsa. Ora iso turu. Keluarga Barongan iki mesti ra iso turu. Mbah kena apa? Ora roh pokoke ngono kabeh keluarga. Apa neh bayi malah gugai wong ae diseneni wong sing nom-nom kuwi wong. Budal jam 4.40 kae wis jam 1 wis ngerano ya ngeranoi. Aku wis gremengi pambayi jam 1 mungkrapno wong. Madhep rene Nduk Tan. Madhep rene. Wis minta doanya pokoknya budal selamat mantuk nggih selamat nggih. Minta doanya pemirsa muga-muga sehat terus, pemirsa wis menunggu sehat terus. Wis pun iki kata-katane pun kata-katane wis kita Bu sama ciwi-ciwi dan ciwi-ciwi Mama Susi. Ini kata-katanya apa Bu? Kata-kata hari ini semangat ya Tan, semangat terus ya Tan, semangat terus penak terus Pak. Muga-muga wis paring sehat. Pun pemirsa kami pamit, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sakit yang paling sembuh, untuk pecah garis dua semoga diberikan pokoknya saleh-salehan di pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, wala. Pripaten iki lho Bu, lilipen. Ulap lho, Pak.